ngurmatake dadi diracik dadi siji srog kanggo Senok Depi kanggo ngormati Mama Amit sareng Mimi Amit. Nah, apa baik cek kanggo Mama Depi kongko nyambung maning. Salam spesial. Ayo Kangge Mama Amit Mimi Amit minangka tuan rumah. terus Kangge Mas Wasno. kanggo Mas Jumat disambung maning Mas Jumat. Kanggo Yayu Neni sing setia kelawan sing dadi laku. Ora kenal dipercaya. Oh, Omongan selalu ya. Ajar garepe maning kula. Kanggo Mas Jumat saya. Tapi masih Mas Jumat saya. kangge sing joget. Terus Sumpah pirang-pirang sumpah masih tetap Mas Jumat saya. cinta Apa? sing awit pertama kenalan Terus sampai kian wis kawinan sing Mas Jumat kino. mung sewu Mana jaluk maning Mas Jumat. Oke Mas Jumat Mama Depi, wong sing sayang dewek Nok Neni. sampai Yayu siang Neni. kangge Mama Amit Mimi Amit. Terus kanggo Mama Bekal Karya minangka sesepuh. Kanggo Mas Tohire Gedi wong sing paling sayang. Bari goyang. Sultan mari luru wong Apa? Mader lanang tapi Mas Taryani obatin letek apa dani ngadalan Apa? Goyang maning no? Asih. kage Mama Piki Sultan mari luru wong sejen Terus no. Mader lanang pirang Mimi Amit, kumpanan andalan kanggo Mimi Amit. Mamai Amit sing paling sayang yen putus karo kekasih Terus apa dia? nawa masih oli ganti ora pandang bagus lan sugi Ikan no, Mas Jumat deh Kak, Mas sing Jumat. tekemeni kangge Mas Jumat dalan-dalan kangge sapa ya Mas Dasiko Mimi Amit, Mama Amit. Mas Dasiko spesial kangge Kanggo Nok Neni matur kesuwun Nok Awas, Neni. Nok, Nggih, aja ketinggalan. Nok Neni Kanggo Mas Jumat nok sing jimprek. Kanggo Nok Oba. Neni sing setia kelawan sing dadi laki.